Ro wong ini di. Ro. Ayo terno aku nang wonge. Ayo tak terno. Sak no iki kepikiran. Gonjengan aku. Di wong le sampai tutuk kene. Kulo wong. Wah. Gawe iku maren le. Diselesek le. Wong wonge sik gendeng. Cukup mana? Lah timbang cukup wong liya kon. Mas. Eh. Pes pae tak selesik. Tak balekno. Tapi lewe waras. Halo brother. Ketemu lagi bareng sama saya. Dan ini hasil saya beli ini nih baru nih. Hasil dari main binomo. Nah, daripada kalian nganggur di rumah ya, mending kalian main binomo kayak punya saya ini. Saya buka dulu akun binomo saya. Nah. Nih ya. Nah. Ini kita mulai main dulu. Nah, ini sudah kebuka akun saya. Kita lihat saldo di akun real saya sekitar 8.800.000 sekian lah ya. Mau invest di 700.000 aja nih kayaknya enak nih, enggak usah banyak-banyak ya, enggak usah maruk ya. Naik apa turun enak ya? Biasanya sih saya mengambil keputusan itu di 20 detik terakhir lah ya. Naik aja ya. Ya udah, naik aja deh. Mulai memasuki detik-detik yang berdebar-debar tuh ya. Noh tuh kan. Apa? Jangan. Tuh. Aduh jangan lah ya. Oh, nah, ini serunya nih di sini nih. Terus naik naik naik, jangan sampai turun. Iya. Tuh kan. Tahu sendiri kan kalian kan udah nambah lumayan 1.200.000 sekian tuh saldo saya tuh. Tahu sendiri kan? Dapat berapa tadi saya? Saldonya udah nambah lumayan tuh buat beli apa lagi nanti ya? Handphone kali ya. Jadi buruan buat kalian yang pengen main, langsung klik link yang ada di deskripsi di bawah ini ya. Nah, di situ kalian bisa dapat kode promo dan sekaligus kalian bisa dapat $1,000 di akun demo kalian lewat link di bawah ini. Buruan makanya. Penarikan bisa kalian lakukan di bank manapun ya. Lumayan lah ya. Mau tinggal ngopi dulu di pos ronda. Yuk, dadah. Oke. Tambah nemen wong iku rek. Saken aku. Tak golekno wong pinter ae wis. Iya wis. Gak tego aku ndelok. Wis. Iki mbah, wonge mbah. Iya mbah. Iya roh aku nang wong iki. Iki perkara kelangan wis pagendenge ya. Kok weruh aman mbah? Ya weruh aku kon. Terus miune barang digondol wong. Iya. Mari ngono dunyane entek iki isi tabang. Oh, dadi marasno wong iki. Iya, marasno iki mbah. Iya, iso. Iso. Ya. Gelek waras. Iki ruwet nang aku. Aku mulai di sini. Loh, aku iya. Mulai di sini? Iya, aku lihat suara. Rupet nang aku, mbah. Lah, aku bisa apa ini? Sama tak kayak ongkos. Ongkos balik? Iya. Ngecek? Numpak ojek. Iya, wis. Iya, sama ya. Assalamualaikum, mbah. Iya, mbah. Salam. Waduh. Awak spesialis lentrik yang luar biasa digongkon maras nawang gendeng rek apa iso kira-kira ini tak jajal lagi ngaleni terong tuwo jarno koyo dek pos ronda kondal gandul nang waras. Wah,
Ya apa ya wong iki yo? Dia numbe pilaran ndak waras. Oleh apa iki anake? Koyo iku kudu ngetokno senjata pamungkas sing teko Semeru iki. Bu, salah nyeleh. Apa? Aduh. Ngawurun. Luwara, Bu. Loh, aku. Loh. Waras sampean. Sampean sapa sampean? Loh, aku mau digokon kancane sampean. Marasno sampean jari gendeng. Loh, gendeng perkara. Apa iki? Pespa sampean. Kok ngene-ngene barang aku? Loh. Aduh. Kok ngene aku? Lah iya sampean niku gendeng, mari gendeng perkara Vespa digowo arek. Waduh. Iya. Kok ero sampean? Ya ero aku terus miune barang digowo. Miyo. Waduh iya bener. Iya, mari ngono asete sampean disita kabeh. Aset disita. Iya. Iya kan? Kok pinter sampean sakti temen kon. Lie. Iya iya. Kok ero sampean? Ya ero aku ndelok di YouTube. Ruwet TV sih. Iya. Kok ana masih dokon ndak oleh ndelok YouTube no. Iya ya. Dunia aku entek kon. Sampai koyo ngene aku. Ya Allah. Sampean wis waras ya aku ndak duwe tanggungan. Saiki aku tak balik sik. Ya wis lek ngono aku tak pamit sik akeh acara boleh ya. Oke. Okay? Ilang kon. Tak pikir aku melu ilang. Loh, koyo ngene rek aku rek. Di tasku koyo. Paling dek kudu paling. Vespa maneng. Bentino dikutuk pikiran mbek Vespa iki rek. Bentino ndak tenang aku. Iki yo opo Vespa kudu tak balekno iki. Tapi yo opo wae gendeng. Bapak ndak ngurus kah? Telepon Mahfud iki kuduan iki. Darurat iki. Pengepiran tok ae. Diangkat. Parane ning omahe wis. Lah sapa amet wis dilut ae. Lah ya. Kate nanti. Sik dilut, Bu. Ono penting iki. Penting apa? Jarene ning kali aduh sampe umbah-umbah. Ya kan iso kesuk, Bu. Aku tuwas make upan macak iki. Bukan nang kali make upan kok ruwet ta sampe ning. Selfie. Aku pengen adus ning kali. Ya wis engko sore sementara. Mari aku teko adus bareng kowe kok biasane jeding. Ndak, nek jeding gerakane pancet ae adus yo ngono. Wis gerakane pancet. Ya wis. Iya marine aku teko. Omahe Mahfud wis dilut. Aku ate ning omahe Busri wis. Ten iki ba mbek rasan-rasan. Iya wis, apa lek kate tuku-tuku nek dompet cukup dhewe. Ya wis ati-ati ya. Yo. Bu. Kondi kon. Aku loro lek kene kene. Yo jane aku ndek kene bentinane. Eh. Ayo melu aku yo. Nang dile. Ya ngotor Vespa le. Nang wong iku. Yo iya kata wong di maneng. Waduh ruwet kon le. Gendeng ngono. Ya aku ndak tenang, Bud. Aku agar turu lo mesti dimimpini wong iku. Tangi turu mengarep ketok Vespa iki. Bapak tak balik no, ndak kula penyakit tau. Wis tak dul masalah ibu. Matamu adik dul, yo jenengna cuk. Ya opo ae didelen dhewe bapak temen nggo dhuwitmu ae. Ndak. Ono ndak mau aku. Oh jenengna kok ayo. Aduh urip. Ya kon iki ruwet, ruwet iki uripku. Ayo. Ya wis ayo wis. Tak anu sepanukan sik aku. Ya goceng. Sepatuan sepeda ndak omah. Sis, Mat. Aku lalu dah kok, gak kau cuma otak aku. Tiga suan dek. Si. Jaga harapmu sih ayus. Ini betul kayak.
Soale iki kali kono wong ile. Wedi ya oleh iki koyo tempate wangker nemen koyo ile. Ah wis, golek sik wis. Pak. Mas. Duh, opo iki? Dono ngene wonge. Paling yo. Paling sik anu le metu nggo wis pae le. Vespa opo? Mau Vespa juga oke ini ngono. Lah iku Vespa sing wingi treng teng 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 teng. Vespa bayangan. Dongmu, saya kok berguyon ae, cuk. Aku ayu lale. Aku ndak tenang uripku kok ngene iki. Iku nek barongan koyo ngono. Wedi aku. Apa mulai ae, Bud? Sik tak deloki ndik jero. Po? Heh, ojo omah kosong iku. Heh, kon kena sambet kapok kon. Tak bismillah yang penting. Iku kagak macem iki. Lah iki ono tas le. Loh, tasnya apa itu? Ya mbu, tasnya bohongnya paling. Loh, saya tidak Vicky ini, wes, lihat gawanya rumah sakit jiwa. Oh, ngawur kan. Loh, kok sih ngawur? Paling ya satu PP sih, gawa. Rumah sakit jiwa, apa sih, bandani? Loh, saya tidak tahu. Boleh, mas, ayo, wes. Gendeng sih, sewa, wajah ini gini. Sih, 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 sih. Iku anak seumur, ikut tas. Wongnya adus paling, Fut. Iya, coba dilihat sih, ayo. Masak ada harus diunuh leh sobat tua itu ya jenisnya orang gendeng ya di mana kolam renang ya masak baru orang aku udah cuma gendeng leh jajah leh buk jerumut lah itu kan buk itu sumur tua itu mbak loh mbak kok bisa mbak jenis ada kadang pedos itu sama edan kan ya mau apa lah dik pedos kan ayo beduk ini aduh masih di metan temen mau ikut kan turun kenyamuk. Ayo delok sile nek kandang wedhus pola wong iki kelon mbek wedhus kon. Ngawur wis kan ndak usah macam-macam kok. Wong iki wong gendeng. Adan. Tapi aku sih kepikiran iki, Bud. Waduh, ya mulai sik wis. Golek info sing valid tentang wong iki. Suwe-suwe gendeng awak dhewe nek kene. Iya bareng ngono aku, Cuk. Seluruh kota merupakan tempat bermel Mas Wair. Apa? Mbak liter ya, tambah esip kan nyiram-nyiram mas enggak, gak bakso ya nyiram pasang mereka kayak bojoku apa jenis ini? Oh, ngelembosin deh, Uma gak suka wuh, ya gak bersyukur tuh tambah gede ini bojo ini apaan sih gede? Rezeki ini, aku suruh sampai tuku sepeda mana itu rek iya banyak gak dolan sama Uma lah ada tak? Oh, aku, ake mas, aku suruh deh Uma ake? Aku kayak manuk rek ayo deh Uma loh, ayo iya mbak, tak melok sih ayo, lali lah dalane enggak kok sepi ya telepon polisi sih apa ya tak ada uang aduh aman kok tambah semloheng ini mbak ya iyalah melu senam ah? Enggak lah apa melu senam, melu zumba aku apa zumba? Ya iku ya, zumba sing ini lah apa mbak? Kok kayak maling sing ndek ingi ya? Oh, sing genah sampean. Kanca iku slu maling. Dak, raine lo mirip maling. Eh, temenan ah? Iya. Sing wingi iku? Kusul ndak duwe kanca. Loh. Iya maling, mbak. Iya, wah, kebuk iya. Dak, maling dak. Hei, iki. Hei, iki. Hei, maling ngono. Ayo, maling. Ayo. Ana apa, Bu? Iku wong ngono. Ono maling iki lho. Lho, maling le. Cuk, sopo ane maling le sih? Ono apa iku maling? Cepetan. Sabar. Lho, Bu. Maling iki, Bu. Iki kan wong e, Bu. Wong apa? Lho, Mas. Sepurane. Iku pas-pas sampean. Lho, sih. Iku pas-pas sampean. Lho. Hah? Iya, iki. Kok iso toto kene wong iki? Vespa. Excel. Breng. Teng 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 teng. Breng. Teng teng. Ada. Vespa. Ndeng aneh. Le, sepuran